Allahumma salli wa sallim ala Sayyidina Muhammadin wa ala ali Sayyidina Muhammad. Assalamu alaik Zainal Anbiya. Assalamu alaik Atqal Atqiya. Assalamu alaik. Ayo masuk. Assalamu alaik Zainal Anbiya. Assalamu alaik Atqal Atqiya. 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 Assalamu alaik Atqal Atqiya. Assalamu alaik Zainal Anbiya. Assalamu alaik Atqal Atqiya. Assalamu alaik Asfal Assalamu alaik Askal Askiyai. Assalamu alaik Asfal Asfiyai. Assalamu alaik Askal Askiyai. Assalamu alaik min Rabbis sama. Assalamu alaik daiman bila inqidha. Assalamu alaik Zainal Anbiya. Assalamu alaik Atqal Atqiya. Assalamu alaik Zainal Anbiya. Assalamu alaik Atqal Atqiya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Libtiga imardhatillah wa li talabi syafaati Rasulillah sallallahu alaihi wasallam bi kulli niyatin shalihah ala hadhihi niyah al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahilladzi
faddala nabiyyana Muhammadan sallallahu alaihi wasallam ala jami'il anbiya'i wal mursalin. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lahul malikul haqqul mubin. Wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu alladzi yatakhallaqu bi akhlaqil karim. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadinil qail as-salatu imaduddin faman aqamaha faqad aqamaddin wa man tarukaha faqad hadamaddin. Wa ala alihi wa ashabihi wa tabi'in wa tabi'it tabi'in wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin. Wa qad qala Allah ta'ala fi kitabihil karim wa huwa asdaqul qailin. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wasari'u ila maghfiratin mir bikum wa jannatin 'arduha as-samawati wal ardh wa jannatin 'arduha as-samawati wal ardu u'iddat lil muttaqin. Sadaqallahul azim wa sadaqa rasulun nabiyul karim wa nahnu ala dzalika minasyahidin wa syakirin walhamdulillahi rabbil alamin. Al-ayah amma ba'd. Hadratal kurama wal fudula wonten pangarsanipun sedaya para alim, para ulama, para kiai, para ibu nyai, para asatid wa asatidah, para haji, para hajah. Inangkung wonten bangsanipun Al Mukarram Romo Kiai Haji Maksum, Romo Kiai Haji Suhartono, Romo Kiai Haji Syukur, ugi sedaya para kiai ingkang samurawuh wonten menika majelis, ugi sedaya para kiai selaladan Kelurahan Leksono Kali Luwih, guru-guru ngaji, imam masjid, imam musola, imam yasin, imam tahlil, imam kepungan. Kepungan apa kenduren mriki Mbah Yai? Saya mawon nggih. Ingkang kawula hormati sugeng dipun mulaken dening Gusti Allah insyaallah ugi ingkang kawula sadhong barokah irnafipun. Katur wonten pangsanipun Forkom Pincam Kecamatan Teksono, Bapak Camat atau yang mewakilinya Bapak Widi yang hormati, ugi Bapak Kapolsek atau Bapak Dan Ramil ugi yang hormati. Pangapunten niki Wakil Pak Camat sing pundi niki. Oh niki kali niki tiga niki. Nggih. Niki pangapunten nggih Pak Camat sedaya nggih Jadi penghormatannya nomor 2 memang urutane niku cara tiang NU kayak niki. Jadi qiwamud dunya bi arbaati asya'a. Jejeging dunya kelawan papat pira-pira perkara. Sing pertama bi ilmil ulama kelawan ilmune para ulama. Jadi ngger tata cara pengajian penghormatan yang pertama tetap para ulama rin. Nomor kali bi'adil umaro kelawan ngadil pemerintah. Jadi pemerintah nomor 2 pangapunten nggih Pak. Nggih. Jadi memang ana dasare kayak gue lah. Nggih. Nggih pangapunten. Nggih. Ugi
Niki lurah estri nopo jaler? Oh, Pak Lurah Leksono ingkang hormati ugi sedaya sak perangkatipun. Pangapunten Pak Lurah, senes seperangkat alat salat. Nggih. Maksudnya sak pamong perajanipun ngantos dugi ketua RW, RT, saya RT Kidul, RT Lor, loh RT Ler sampean maning, RT Elor, RT Wetan, RT Kulon, RT Tengah, RT Pinggir, ngisor dhuwur. Ingkang kula hormati ugi panitia pengajian Isra Mi'raj Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kuwi gambare nyong akeh temen dene ya. Kru panitia juga seksi-seksinya, baik dari seksi perlengkapan, bagian tarub, nata kursi, sound, panggung lah, megah banget, semoga barokah. Amin. Ugi seksi konsumsi, bagian departemen perkresekan. Terus seksi keamanan, Polri, TNI, juga TNU, Tentara Nahdlatul Ulama sing bintange ngungkuli TNI. Nggih, nek TNI Jenderal bintang 4, langer TNU bintang 9. Ngungkuli bintang 7, Bu. Nggih, pramila bangser nika mbok grimisana ya mboten mumet. Ana wis ngungkuli puyer bintang 7 masalahe. Nggih. Ugi sedaya jajaran kepemimpinan Nahdlatul Ulama ranting Leksono kang hormati ugi sedaya para hadirin wal hadirah, sedaya para muslimin wal muslimat, mukminin mukminat, jawab ya bola. Ketone kur pada menteleng tok ngapa sih? Boten nyong bocah cilik apa ora digubris banget ya. Astagfirullahaladzim. Muslimin muslimat, mukminin mukminat, sodiqin sodiqot, ora sodiqat lah, sodiqin sodiqot, syakirin syakirot, syakirun, blotongan. Kan lanang jodone wadon, Bu, masa syakirin karo syakirun, ya lanang karo lanang apa kon panco amit-amit. Muslimin jodohnya muslimat, mukminin ya mukminat, sodikin nggih sodikot, syakirin nggih syakirot, ora syakirun. Syakirin syakirot, penjahit ya ora lah sampean maning penjahat ya ora. Muslimin muslimat warga Kali Luwih nggih Leksono sedaya ingkang sami rawuh wonten menika majelis ingkang ngurmati. Ugi grup band kepret apa namanya niki Mbah? Oh kayaknya anak-anak ya. Hadroh khairun. Iki lanang-lanang. Kepriye niki Mbah Kiai Maksum? Lho kayak khairun nisa, niki lanang-lanang. Oh iya, lanang yo khairul rijal bae genah. Wis ora apa-apa lah nggih. Grup Khairun Nisa saking Jogja nggih. Iya. Ya pojokan sini saja ya maksudnya nggih. Sak rombongan ingkang kula hormati. Ugi sedaya santri-santri putra dan santri-santri putri Kali Luwih, ugi sedaya Dewan Asatid asitaipun ingkang hormati, juga juru pandaya swara tukang son ki nang disone. Nggih. Jokine mengendi ki ya? Oh niku teng mriku nggih. Kita hormati tukang son, mbok dipateni nggih dihormati. Nggih, tukang son kang hormati, moga-moga tetap lancar, laris. Allahumma amin. Nyembuk tepat ini. Nggih, iki engko sing nyaku sampean. Iki nyong ki ya. Ya, bon. Saderepun kula ajangaken matur monggo sareng-sareng pepangan kita sedaya wonten wekdal siang menika. Niki mun siang nggih, Pak. Nggih, jame pun jam 11 ngaji nggih mboten kangge ngelangkai bedug kowe lah. Nggih.
Kepripun? Ya mboten rembugan pokoknya ora kenang langkai bedug gue Bu. Nggih, monggo sareng-sareng diawali terutami kangge ngunjukaken raos syukur wonten ing ngarsa dalem Allah Subhanahu wa taala kanthi sesarengan monggo syukur bil lisan biqaulina alhamdulillahi rabbil alamin. Kita sedaya kanthi berkahipun Allah Subhanahu wa taala saged sarengan panggihan kanthi tetep kaparingan kenikmatan iman, Islam, ihsan, kesehatan, kesarasan, kesempatan insya Allah kanthi keikhlasan niki direwangi wuntel-wuntelan sek-sekan ya Bu nggih ana sing ora kumanan tratagan ora apa-apa sing penting kumanan panganan bae nggih kayak ibu-ibu kan anak-anaknya pada praktis ngelemprak pokoknya atis nih kula yo matur nuwun jenengan sami rawuh lah nek jenengan boten pada rawuh kan kula sing cilaka lah ngapunten Pak Lurah apa konyo kono para kursi-kursi kang kula hormati para meja-meja ingkang minul ya jujur kacang ijo mbok ngeten niki berkah karena iman nggih nek ora iman sing temenan ya lah wayahe kerja wayahe yen istirahat lah mending sare nggih Pak Bu nggih engko keroyo-royo teng mriki ngaji mugi-mugi pikantuk ridho lan berkah saking Allah Subhanahu wa taala lan saged dadosaken tambahipun ngamal kesaenan ingkang mengko manfaat gesang wonten donya lan akhirat. Amin amin ya robbal alamin. Ugi kita sedaya alhamdulillah tansah kabarin kesehatan kesarasan ya sehat ya waras. Kadang wonten tiang sehat Pak Bu ning ora waras wong gemblung. Lah kula jenengan alhamdulillah ya pada sehat ya pada waras mugi-mugi kita sedaya teman-teman sehat tapi sehat ingkang walafiat. Sehat ingkang kangge taat. Nah sing amin kur telu ten kepriye ya. Mugi-mugi kita sedaya sehat ingkang walafiat. Sehat ingkang kangge taat. Taat dateng Gusti ingkang damel jagat. Ugi taat dateng Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sehingga kita sedaya pikantuk syafaat saged selamat dunya akhirat. Amin. Sampunipun ati Allah wa ati Rasul teras wa ulil amri minkum taat datang pemerintah nggih Pak Camat, Pak Kapolsek, Pak Lurah ngajake sae ya wargane pada manut pada taat insyaallah dadi kelurahan dadi negara sing panjang punjung pasir wukir gemah ripah loh jinawe toto tentrem kertora harjo. Lah pating selewat temen sih ngomong. Makmur Jibur baldatun thayyibatun wa rabbun ghafur. Allahumma amin. Nggih, pokoke sing penting kudu syukur lah. Nggih wong nang Indonesia kowe urip paling kepenak dan nek ningali Palestina kan kasihan megegelin nggih Pak. Nggih mboten. Nggih temenan bola mudah-mudahan Palestina diparing kekuatan diparing kemenangan Allahumma amin amin ya robbal alamin. Lah nang Indonesia kepenak banget tuh Bu orang de duit ya diwai duit oleh BLT bantuan langsung telas tunai iya orang de beras diwai beras oleh PKH orang dendok diwai ndog sing ora diwai gampang lah ora apa-apa ngendog dewek enak banget Pak lah nang Indonesia yakin pokoknya ora dewak diwai iwak ora duwe buak diwai buak lah tanggane kula Pak Lurah sing pada tampang pok pernah banget Pak Camat nggih beras iwak lengak ndog iya buah warna-warna kelengkeng pir apel abang apel kuning apel hijau apel lireng ya ora nana apel lireng sembarangan astagfirullahaladzim
Anak ibu-ibu ngomong apel lireng nang kana. Apa anak nang laksono apel lireng ya ora anak, Bu. Lah mbok gol kan nggonku kan rawa kelet tekan laksono. Anak iku apel abang, apel kuning, apel ijo. Nek apel lireng ya ora anak. Semblotongan ngene ya Pak Lur ya. Gimana? Kulu min rizqi rabbikum waskuru lahu baldatun thayyibatu wa rabbun ghafur. Kulu padha mangan sira kabeh min rizqi rabbikum saking rezekine pangeran ira kabeh. Terus sak wis rezekine didahar gari waskuru lan padha syukur sira kabeh lahu datang Gusti Allah. Men dadi negara sing baldatun thayyibatun warabun ghafur. Bulane aja pada fur, aja pada mbla sur ning ayo pada syukur. Bu. Ngapunten niki Pak Lurah sing tak takoni ibu-ibu bangkin. Ibu-ibu nek ora takoni ora ngantuk kada bae kae jelai ceramah dewek nang mburi. Tapi memang belum karo bapak-bapak yakin dia orang nafsu blas. Nggih, Bu. Jenengan ngerti syukur. Kepriye sih? Senes pak syukur. Astagfirullahaladzim. Kiswin jagonge mantan kepriwe nyonya. Ora maksudnya kursi main tapi kayak nyong jagong mengene pul kayak kawer-kawer sikile gue. Nggih. Lha gue mbak gue kawer-kawer bu gue kan. Nggih, ngepol lang gresuse nang kene bae kaya iki jemper bokong. Wis tak ngadeg lah. Mengana bokong ngentut jungkel sing nang kana. Pun apa lah. Pun kembali ke pengajian laptop. Astagfirullahaladzim. Kita nyong tukul lah mesti. Ujar kaya rapat yang merongos temen-temen. Tekan demiki nggih Pak, syukur nggih. Syukur niku ya syukur. Nggih. Asyukru huwa tasarrufun nikmat limardotillah. Kepripun niki, Bu? Asyukru huwa tasarrufun nikmat limardotillah. Gimana tadi, Bu? Kumaha, Bu? Lamun ada dia mah kumaha, Bu? Oh, damang. Oh, alhamdulillah. Syukur niku nggunakake nikmat, nasarufake nikmat kanggo pados ridhonipun Gusti Allah. Kowe jenengane wong syukur. Asal wonge pada syukur ora pada kufur ala negara berkah gunana nikmat ning kanggo pados ridhone Gusti Allah. Nggih, rezekine sebagian harta disisino kanggo ngamal kesaen. Nan ana sing go sodak, ana sing go jari, ya ana sing go infak, golek panen tekan iso biya gelem zakat. Ku jenengane gunakna nikmat kanggo pados ridhone Gusti Allah. Sehat nggih ya, salat aja ditinggal nggih, nggo ibadah syukur bagai ditambahi salate, ana salat duha, tahajud, hajat nggih, lambene bisa ngomong disyukuri, nggo ndres Quran barang aja gondres sula. Aja lah kayak wis tua mateng manding aja kayak kuwi jenengane wong syukur niku nggih. Astone bisa nyepeng apa aja gonyol, aja gonyolong nggih. Sikile bisa mlaku ya nggo mlaku sing apik ku jenenge wong syukur. Mulai kuncine sing penting syukur. Ngerti syukur nggih, Bu? Apa? Ngono tanggane maning kae ngono-ngono. Nggih, niku wonten kok kayak kowe lah. Sartane sebagian di sino kanggo kesaenan sedekah jari infak. Lah kayak kembok ya pada samirun nggih, Pak. Samiurun maksudnya kan. Gini mboten?
Nah nggih, lho kowe kan tratap duit, kursi duit, son duit, panggung duit. Barangan kayaknya duit. Astagfirullahaladzim, yakin boke nyong wong ki nyong duit. Lah romo ke Haji Maksum tindak menggen kula ya ketemu ora karo nyong nembe ketemu miki nyong rembugan apa-apa kayaknya duit. Ya kan nyong sering dewi amplop nang wong tak guangi kabeh Pak, yakin. Kepribe? Lah ngonek diguang kabeh karo isinya wong gemblung maning. Nggih, gue ya aja kayene duit nek kiai diundang ceramah, diundang kon pengajian kok tujuane golek duit, kuwi dosa kiyaine, Pak. Yakin dosa asal tujuane golek duit. Nggih, mulane ki nyong mengene kuwi ora karena apa-apa, karena sing penting kepengen ketemu karo dulur, duit maning sembarangan. Ya Allah. Astagfirullahaladzim. Ketemu karo dulur, duit. Jadi ora karena apa-apa, kowe karena dulur. Ih. Wis do ngomong dadi nek golek duit anu pengajian kok tujuane golek duit kuwi dosa. Dan lebih dosa maning ngundang kiai ora diwe duit. Wis lah jangan halal jelai lah. Pun. Jambira wis. Setengah rolas. Ya men lagi jame dewek bereang. Nggih mudah-mudahan boleh sami infak, boleh sami sedekah, teman-teman cara ngendikane Kanjeng Nabi ngoten. As-shadaqatu la tazidul mal illa kathroh. Gimana tadi Pak? Kepripun Bu? As-shadaqatu la tazidul mal illa kathroh. Cara bahasa kali luwih, sedekah iku memang ora nambahi banda, ananging malah dadi akeh. Contoh niki wedang bening ya Bu, nggih nginum urung minum niki nek tak inum cara sarengat pun genah berkurang kelong kan gini ngoten, tapi cara hakikat tetep tambah. Masalahnya nopo ki nek tak ini wis garep telas nyung tes nang kene bae tetep dijogi maning nang panitia. Ayo gue nggih, tapi ngerti wedang ki mutu jetuh, boknya tekan maghrib sing gawe nang kene ora bakal jog muga mesti utuh. Gue nek wong sing sedekah wong gelem jari ora bakalan tambah melarat, tetep ditambah rezeki nang Gusti Allah. Ngoten